Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggo nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda Raja Singa. Singa Barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Tru ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Mbah. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkuni iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmin. Ya. Karena iki kon nesu, aku ora wedi. Karto Marmo sato sak kancane, Karto Dendho, Karto Piyo, Karto Adang, kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep apa? Padake apa? Manggil tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tantani sak rampunge pasewakan, tak adhiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiyata si. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Waduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Blogogoku goku kesak lito lit lit lit. Ma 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 ma. Sumangga pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun tampi akarya bombong raos manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jenandika lenggah paman Ploso Jenar. Kawula ning nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing datu negari Ngastina dinten sakmangke menika nggih. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Panembahan Durna. Mugi kasekecakno anggen jenandika lenggah wonten ing datu negari Ngastina dinten sakmangke menika. Bapa Panembahan Durna. Astaka swala sila bertapa swara gimbal sumorante sumorante hawela hawela. Kula nuwun inggih Ger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing datu negari Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun tampi akarya bombong raos manah mboten langkung kasekecakno anggen jenandika lenggah bapa Panembahan Durna. Kula naknan kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing awangga mugi kasekecakno anggen jenandika lenggah ingkang raine diambabaraken wikatos ing pasewakan. Yayi namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung delan saksamunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina. Sampun tampi akarya bumbung raose manah. Mboten langkung kasekecatno anggen jengan kula lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nokno. Sampun boten kirang legi bisawanipun ingkang Raka ing Awangga. Wonten negaring Astina dinten sakmangke menika Yayi. Kartomarma prayoga nuwun ngadhep. Awul-awul sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Kartomarma wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Wratakna mring kadang ingsun kang bodhang kandung seba jroning dhatri negara Ngastina. Kawula nokno menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Karna dinten sakmangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angrake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina. Kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Namung tambuh-tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi. Nadan ingkang Raka Ngawangga semanten ugi kula cemadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng Raka Ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina. Hendrah ingkang wis witorum kasiring samirana mri sekar kadung mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasewakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan salah satunggiling priyagung miwah pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ing wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima, monggo-monggo nggih latih mbabaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwoho satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satunggiling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuwatos raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Paman Haryo. Wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan mboten sanes kejawi namung Bapa Panembahan Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ingkang badhe angembet dhateng kasuganipun Kakang utawi Bapa Panembahan Durna. Inggih mekaten paman, dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sakmangke sami menggalih badhe menapa ingkang kedadosan kalihan Bapa Panembahan Durna. Aduh nggih, nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo laturi dangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Panembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi Kakang Panembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Panembahan Durna. Baduna wonten dawuh nggih. Baduna midhanget piyambak kula nyumpenakaken Bapa Panembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatose manah kula menawi impen menika kala wau badhe awon tumanduk Bapa Panembahan Durna. Awon lampanipun ing tumanduk dhateng Bapa Panembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bapa Panembahan kados pundi anggen paduka badhe menggalih babagan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Panembahan Durna. Ah, gandhap leguduk suaru gembel. Samarante, samarante, hawala, hawala. Kula nuwun pangapunten, nggih. Sedaya menika rak namung gugon tuhon. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menawi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakale teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, nggih. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesangipun titang menika gumantung dhateng panguwasaning dat kapurwing dat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumunten dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken othak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatos, kuwatir dhateng menapa ing sampun panjenengan lampahi. Janyatanipun kula menika wong salwangsul nyumpena babagan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi iki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra. Kok tumunten penggalipun goreh rongeh namung babagan pasumpenan. Oh, menika mangke mboten sae kedadosanipun lho, Ger. Mboten sae kedadosanipun. Kakang Panembahan Durna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo. Ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem, nggih ta? Nggih. Utawa kacitra kasudarstana kadala dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mongko pit biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten. Nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 Malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis. Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang, niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mate, mboten kula mboten. Pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning ngimpen niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyoni. Gandayani niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lho mapunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuninga brang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek ndaratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kaliyan Sinuwun Ngastina ning embet kaliyan kesugengan panjenenganipun Kakang Panembahan Durna. Manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampeyan utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliaine lho Kakang Durna. Oh, destun temen sampeyan iku Dik Patih. Sampeyan iku setunggiling patih, monggo patih ing kalokeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabandha dhateng gugon tuhon otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lho tumrap kula upama Durna iki dimpekke dadi manten, mboten menapa-menapa. Waton kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten nate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan, nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip ning lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine. Nek sampeyan dilalah cepak bilaine, ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamurweng dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babagan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sangang wontenaken pasewakan agung kados mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binacara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening pasumpenan. Monggo mboten kemben dhateng kasugengan paduka. Ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babagan pasembenan pun, Ger. Madaning pasewakan menika sampun pundhat. Menapa inggih rembak? Paduka ngrembak perkawis pasembenan, wontene kula mboten pitados babagan pasembenan menika kala wau. Kula ingkang saking menika tumunten sak mangke, Ger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima. Badhe ngenam-enam dhateng pangendika paduka anak Prabu Ngastina menika, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca nglenggahi kanyur minangka wardu kanyur ku jawe ganten wardu jarawa ngeca. Minangka durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa kang pinguri seban ponamuk apa tekan dari darunane. Ora macan ora gajah medhasa kewandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah dhateng negari Ngastina. Tanana lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning kula semaring kang ragil nenggih kula Bagong ing derajat-derajat minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le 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 le. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana, Nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu? Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuwan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan Gendra Ranggur Wiyin. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Badharareja sak pratamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nenamet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Paring Sinuwun Prabu Duryudana, kula cancang pucake ngremi. Dumawe wijang rumketing gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucake weni. Nen weni. Weni oh dudu remi lho, dudu. Weni. Weni. Dumawe wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyane sami kula mboten. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah, Ding. Patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih kena patih. Iya iya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Oh. Bagong padha raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mung elek-elek. Kula mung ngemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawir ora karu-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek mung nggo ngguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sukalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sukalima. Sukalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sukalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki, aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuwe nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis emoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis, wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur. Anggere karo wong tok endak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sipatmu kaya ngono kuwi cantrikmu le tresna ya mung merga kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sabratamu. Mantune mundur kana wilujeng ya priyogane ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Mung mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padhake ora, padhake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Bono wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumung ing pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caidan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih. Ya ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi, nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalukengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ken minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marai ati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung prayogi Bawa Durna. Bawa Durna kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho, betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun nembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Prembanduna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning prang Bratayuda ing oh. Entos waluge manya-manya ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, Nun. Ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun prisa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan tahun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh, ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul men di idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mare sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis, ngerti karo lelakon sing panjenengan mboten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iku iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Batur, derajatmu mung Ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo kaki kandha dasarmu apa? Ngastina iki tak sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu, anak kok anak Prabu terus to iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandu Dewayana, Prabu Pandu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap kuwi sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titihane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titihane Dewi Madrim. Dudu batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula, kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe Kidang Ki Mindama. Duh nalika Prabu Pandu bebedak wonten ing alas, ana kidang loro lanang wadon arep do heeh. Ah piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandu dipanah. Terus badar Resi Ki Mindama nyupata karo Prabu Pandu. Pandu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandu. Piye ndek bojo loro? Ora iso dikapak-kapake. Nah, Prabu Pandu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandu Tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih punika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diaja-ajaki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci njabane ning jerone lethek kaya telek. Bobodono kados pundi? Sekedap ger, sekedap ger. Wah, dolole, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakalan dono. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, lah kok dadi kowe nunduk karo Begawan Durna? Ah, ora iso, pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendangi. Hus. Ah, lole, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 27 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nylangkrak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu, legane atiku. Loh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. 1 jam sebelumnya. Mula aku nek krungu suara terus mbregenggeng, ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Aduh nek kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi. Aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkuni iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo sato sak kancane Karto Dendha, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ora disawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Manggul tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunge pasewakan, tak adhyang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiyatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripatku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ora. Seret jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang nggih kula tampi bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkepyake para Sata Kurawa. Kon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Oh, medun undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Ama. Ama, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandani aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. 4 atau 5, 4. 4 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mung kari omong, mung kari kepenak. Mung kon ngono kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundangke Kurawa ngeroyok aku to saiki nolea. Nolea sapa? Sapa botoku nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Heeh. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna, nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Goleke pentul jepreti. Aduh. Aduh aduh aduh. Aduh. Kula nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kowe kudu bloko ora boko iki Alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas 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 aja diperai. Mas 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 aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli.